Demit jembatan Kali Progo. Jembatan Kali Progo dadi katon angker sakwise ana tragedi pembantaian gedhen-gedhenan ing kono. Biyen udakara taun 1949 sakwise Indonesia merdeka, pranyata Walanda kepengin bali njajah Indonesia maneh. Nanging banjur kemerdekaan kuwi dipertahanke mati-matian dening para pejuang ing saindenging nagari. Dene jembatan Kali Progo kuwi pranyata dadi saksi bisu pangorbanane para pejuang minangka papan eksekusi. Ora kurang saka cacah 1.200 pejuang kang dirangket dening Walanda, disiksa, ditembak, disembelih ing dhuwur jembatan lan jisime banjur dibuang ing kali. Sawise kedadian kuwi banjur akeh wong kang kandha jembatan Progo dadi singup lan angker. Jembatan Kali Progo mujudake kali kang misahake kutha Magelang lan Temanggung. Dibangun nalikane jaman Londo lan ana rangka wesi ing sakiwa tengene. Sawise ana pembantaian ing jembatan Progo kuwi, banjur kerep ana kedadian kang aneh-anehi. Akeh bangsa lelembut kang mancana rupa ing daerah kono. Miturut ujaring crita warga kono, ing jembatan Progo asring keprungu swara tangis kang bareng digoleki ora katon wujude. Banjur malih swara ngguyu cekikikan. Ana maneh sing diweruhi pocongan lan liya-liyane. Cekaking crita, jembatan Progo pancen kawentar angkere. Ewa semono meksa isih ana wong kang ora percaya. Wong kang ora percaya mau arane samiran. Anggone ora percaya mau dijalaran dheweke pancen ora tau dipethuki sing jenenge memedi, mbuh wewe, banaspati, gendruwo, lan sapanunggalane. Nanging anggone ora percaya samiran mau sajake gawe muringe demit-demit ing jembatan Progo kono. Mula nalika samiran lagi mancing iwak ing sakngisore jembatan kuwi, dheweke banjur direridu dening lelembut. Wiwitane sore kuwi samiran sing lagi mancing wis sedina mbetetet durung oleh-oleh. Kamangka kanca-kancane wis bola-bali anggone antuk iwak. Samiran ngelirik kepise wong kang mancing ing sandinge, wis katon kebak iwake. Dheweke mung bisa kukur-kukur karo gregeten. Wah, pokoke aku durung arep mulih yen durung oleh iwak. Mangkono batine samiran. Temenan, sidane nganti wis ngancik wayah surup, samiran isih durung lunga. Dheweke isih nunggoni walesane ing ngisor jembatan Progo. Wong-wong mancing liyane wis padha menyat. Kabeh padha mulih. Samiran panggah ora arep mulih sadurunge dheweke entuk iwak. Lagi batin ngono kuwi karo grundelan dumadakan keprungu swara barang tiba saka dhuwur jembatan banjur kecemplung ing kali. Wektu semono samiran wis arep misuh. Dikirane yen kuwi mono pokale kanca-kancane sing nguncalake watu saka dhuwur
kanggo nggodha dheweke. Nanging bareng dheweke ngadeg lan nyawang mendhuwur, lho, kok ora ana sapa-sapa. Lagi wae njagong keprungu maneh swara kecemplung ing kali. Malah saiki dibarengi karo mambu anyir bacin kang ndulek irunge. Banjur banyu kali kang maune bening saknalika malih semu abang. Durung ilang gumune, katon ing ngarepe kampul-kampul wewujudan sirah menungsa kang tanpa gembung. Rambute reyap-reyap, mripate melolo, ilate melet gegirisi. Wektu kuwi samiran kami tenggengen, banjur ngoplok dengkule. Arep menyat awake kaya-kaya ana kanggo ndeli. Banjur lamat-lamat keprungu swara adzan maghrib. Dheweke lagi bisa bengok lan ndedonga sak bisa-bisane. Sawise bisa menyat, dheweke kemlayu saka papan kono. Walesane ditinggal ngono wae. Sidane bengi kuwi samiran nginep ing omahe kancane wetan kali. Amarga dheweke ora wani mulih. Kuwi mau salah sijining cerita bab angkere jembatan Praga. Pengalamane samiran kurang luwih 10 taun kepungkur. Banjur ing taun 2018 ana banjir gedhe kang nggerus pondasi jembatan nganti rubuh. Nanging saiki jembatan Praga wis dibangun anyar, luwih gedhe lan kuat tinimbang sadurunge. Kahanan sak kiwa tengene uga wis tambah rame. Perumahan, kompleks pertokoan lan taman-taman ditata endah lan nengsemake. Cuthel.